Fatihah ingkang selanjutnya dumateng para waliullah, para syuhada, para guru-guru kula panjenengan sedaya, para ulama. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah sakmenika sampun poso hari kepinten 4. Dinten keempat minjing sampun ke-5. Kula sareng-sareng ngaos manfaate ngaji. Kala wingi sampun kula terangaken bahwasanya patos ilmu niku sangat penting kesimpulannya, dan itu yang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki nggih ngajar ngoten. Gusti Allah niku nggih ngajar. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq, iqra wa rabbukal akram. Iki Gusti Allah niki mulang nang makhluke bil qalam. Lihat malaikat ya. Jadi penting betul kula pados ilmu kali panjenengan sedaya niki ndak akan habis ilmu yang kita cari. Monggo sareng-sareng nerusaken untuk sebagai penyemangat nek sampean jamaah salat subuh niki dasare napa ngoten. Soale nek Quran niku ora ana wong sing iso menerjemahkan Al-Qur'an dengan benar niku dawuhipun Gusti Allah ya. Boten melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah Kanjeng Nabi Muhammad pun gak nulis Quran. Sing nulis para sahabat. Tulisane pun gak kaya saiki. Ya ora ana titike, ora ana harokae ngoten. Iku sedanten sing memberikan pelajaran kepada kita niki melalui ulama. Niki penting saestu kita pahami. Cek gak gampang rumangsa iso engko kembali kepada sunnah dan kepada Quran. Kadang-kadang ketika kita niki ngelakoni sesuatu amalan yang tidak pernah dengar, tidak pernah baca, tidak pernah mengetahui hadisnya, terus dilokno wong, dikandani wong, disindir wong, wah iki gak ana dasare. Misale kaya napa maca selawat utawa maulud utawa berjanjen atau tahlilan, iki gak ana dasare misalnya. Ayo kembali pada Quran dan hadis. Iku kan sakniki lagi marak. Sing kaya ngoten niku terus-menerus dari tahun ke tahun, dari zaman ke zaman selalu ada, karena memang orang-orang yang belajar itu tidak sempurna. Bagaimana kita sempurna? Katakanlah ngaji mulai cilik niku paling nggih apa carane maca Quran itu belum tentu sempurna, belum tentu benar, kedahuluan sekolah umum. Ya. Langkin di sekolah umum ditambahi ilmu-ilmu dasar-dasar fikih, tauhid, hadis, durung sampai apal, durung sampai ngerti wis kedisian nyambut gawe. Lah mula kesempatan di dalam bulan Ramadan ini mumpung awak-awakan niki sregep. Lek sregep niku musim musiman nggih. Lek pas poso sregep, lek pas gak poso nggih jamaah nggih boten kaya ngeten iki. Tapi insyaallah mugi-mugi nggih tambah suwe di sekitar mushola niki tambah sregep ibadah. Amin Allahumma amin. Kula kepingin maos hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tentang anjuran melakukan sholat di awal waktu
Singen mungkin sudah pernah saya sampaikan, tapi nggih mboten napa-napa dibaleni wong kadang-kadang kula dhewe niku nggih ana laline ya. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awalul waqti ridwanullah, utawi awale waktu, maksudnya awale waktu salat iku ridwanullah, dadi keridhaane Gusti Allah. Wa wasatul waqti, utawa tengah-tengahe waktu, lan utawi tengah-tengahe waktu iku rahmatullah, dadi rahmate Gusti Allah. Wa akhirul waqti, lan akhire waktu iku afwullah, dadi pangapurane atau pengampunane Gusti Allah azza wa jalla. Jadi menurut ulama ahli sunnah wal jamaah, waktune sholat niki cek boten salah paham ya. Kadang-kadang kayak waktune sholat niku awal waktu niku pancen bener, lebih afdol. Jadi waktu sholat sing paling istimewa itu adalah awal waktu. Kita di keridhoane Gusti Allah. Nek pun Gusti Allah ridho dateng makhluke, ora usah njaluk ya dikei melebihi daripada kebutuhan kadang-kadang. Apalagi kita minta, karena diridhoi oleh Allah kehidupan kita. Tapi kadang-kadang waktu ini kan mboten mesti tengah-tengah adzan sono diembong. Nah, niku sih ana kesempatan niku memakai dalil wawasatul waqti rahmatullah. Jadi sih tetap menjalankan pertengahan waktu niku rahmati Gusti Allah. Rahmat niku nggih sebuah anugerah kebahagiaan. Jadi wong lek sih oleh kesempatan menjalankan sholat tengah-tengah waktu, misalnya zuhur niki mulai setengah rolas berakhir jam pinten zuhur niki, berakhir jam setengah telu kurang lebih, pokoknya batese niku ngeten. Waktu zuhur niku ling sere sengenge sampai masuk sholat asar. Misalnya panjenengan sholat zuhur, salat zuhur betul-betul panjenengan sumerap waktu nih loh. Makanya tiang sholat niku termasuk salat satu syaratnya tiang lakoni sholat niku harus memahami waktu sholat. Memahami waktu sholat niku saged dengan makai jam, monggo, makai istiwa, makai sengenge monggo, nggih terserah. Zaman-zaman modern iki gak usah reno-reno nggih. Panjen zaman biyen ngitung waktu niku dengan matahari, ling sire sengenge ngoten. Nanti ning kene kitab-kitab klasik, kitab-kitab salaf niku sangat baku dan memang benar. Niku waktune zuhur misale ling sire sengenge masuk waktu asar niku bayang-bayang sebuah benda lebih panjang daripada bendanya, ngoten paham nggih? Lek ana barang didekno tongkat utawa potelot didekno ketinggiane jejeg niku 10 cm. Niku kena sengenge bayang-bayangan potelot niku gak 10 cm. Misalnya 15 cm atau 12 cm, itu namanya sudah masuk waktu asar niku menurut kitab-kitab salaf. Nah, tapi sampean lek nek perjalanan iki wis asar apa sik zuhur ya. Terus ngenteni mbak mobil mudhun ndelep potelot ning ngene embong ya lucu lah ngoten niku nggih. Niku ilmu niku penting ngoten. Ilmu niku penting. Gak usah nyalahno ilmu sing gawe sinar gawe matahari. Tapi saat ini ana sholat, ana waktu teko jam, teko HP niku sudah melalui proses penelitian, pengujian, wis bener lah, wis melok niku mawon nggih enak. Ngene taklid niku enak, ngoten nggih. Wong niku nggih bener. Nah
Misalnya sakniki malah detail. Nah niki malah detail nih gini napa jam ngene HP itu waktu zuhur menurut daerah Banyuwangi sakmene. Waktu menurut zuhur Situbondo sakmene, Jember sakmene. Lumajang sakmene. Probolinggo sakmene. Beda terus tiap daerah. Niku sakniki pun wonten. Lah niki ketika panjenengan ngalami salat akhir nggih. Salat akhir waktune salat asar misale wis mentek pas ana di Sidoarjo amen delok lek duwe HP nggih. Sidoarjo jam misale zuhure asare jam 3 kurang 20 menit misalnya. Wis yakin wis. Oh iki waktu yang sudah saya yakini sampean jam 3 kurang selawi menit adzan apa salat mboten napa nggih. Salat zuhur mboten napa. Tengah-tengah salat sampean khusyuk salate dawa. Oleh 2 rakaat kok abane adzan terusno nggih terusno. Tapi lele sak rakaat niku sing gak oleh nggih. Dadi melok waktu asar. Kodok ya. Niki awal waktu niku rahmat, tengah-tengah waktu niku awal waktu niku ridhone Allah, wa wasatul waktu niku rahmati Allah, wa akhirul waktu afullah. Tapi lek sembahyang wis akhir niku wau tetep panjenengan dapat ampunan dari Allah Subhanahu wa taala. Ampunan niku napa? Gak apa-apa, ngoten lho. Gak apa-apa sampean sembahyang waktu akhir niku mboten napa-napa. Dudu ampunan niku aku tak sembahyang akhir waktu dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad afullahi azza wa jalla. Aku duwe salah nang wong kok tak sembahyang akhir waktu cek oleh ngapurane Gusti Allah niku salah ya. Jadi sembahyang waktu niku mboten napa-napa. Begitu juga dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdhalul a'mali sholatu liwaqtiha. Afdalu utawi api-api perbuatan api-api perbuatan afdhalul a'mal utawi api-api perbuatan iku as-sholatu sholat liwaqtiha tenggene awal waktu wa birrul walidain dan berbuat baik kepada kedua orang tua wal jihadulan berjuang di jalan Allah. Ini pun sering kita dengarkan, cuman kalau kepingin nambahi wa jihadu niki jihad di jalan Allah niki duduk sakniki perangan ngoten. Gak salah paham, awake dhewe niki gak ana sing nyerang. Urip di Indonesia niki aman. Gak ana sing ngancam kehidupan kita pun lah sampean tangi turu sampai ati turu maneh nggih. Subuh sampai bengi sampai subuh maneh awake dhewe gak tau kuwatir ada serangan musuh yang mengancam nyawa kita. Tak jek urip kula niki 20 tahun urip kok gak tau ono menakutkan nggih. Nah, berarti ndak ada kita jihad itu tidak perlu perang. Jihadin apa? Amar ma'ruf nahi mungkar. Amar ma'ruf iku ya napa? Ya ngejak kebaikan, nyegah kemungkaran sesuai dengan kemampuan. Saiki aja amar ma'ruf niki diembong-embong. Manten niku nahi mungkar juga begitu ngilok-ngilokno pejabat sing korupsi misalnya. Ya pancet ae. Lek kepengin naik mungkar ya ngaji misalnya ngoten niku saiki lek ana wong kluwen ya dikelekno lah niku jenenge jihad. Hadis salajengipun niki cek rada kathah hasile sing jelas kula kepengin maca banyak hadis sing sehari-hari kita lakukan. Niki anjuran melakukan salat sunah. Jadi cek singkat-singkat paling ndak nambahi pengetahuan. Dawuhipun Kanjeng Nabi ingkang dipun riwayataken oleh Imam Muslim, raqatul fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Iki nggih balak-balik kula
kula sampaiaken nggih niki hadis saking riwayate Imam Muslim lan Imam Tirmidzi. Berarti lek Imam Muslim niki sahih nggih, sahih niku napa nggih dijamin lah kebenarannya awake dhewe nulis hadis yo gak iso, gawe golek hadis yo gak iso, melok mawon. Daten hadis Sahih Muslim. Ya lek sik gak percaya golek kitabe ngoten mawon. Kalau ndak golek kitabe, wae kitab terjemahan golek sing asli sik kata. Lek golek sing asli aja siji. Cek gak mamang maneh, golek sing asli loro atau telu cetakane beberapa perusahaan, beberapa pabrik cek yakin ngoten ya. Soale cek gak gampang goyang. Kadang-kadang karena awam di dalam ilmu agama engko digoyang wong iku hadis Muslim ku lak jare kitab terjemahan ya golek sing asli. Ya sing asli iku ana sing palsu ya golek sing luwih asli maneh. Akhirnya kita karena keterbatasan kemampuan kita nek kepingin meneliti niku golek kitab sing akeh terus ngaji ngoten mawon ya. Ngaji nang wong sing ahli ni. Rakaatul fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, dua rakaat fajar lebih baik daripada dunia seisinya. Jadi mungkin lek manten salat subuh utawa sadurunge salat subuh, sadurunge adzan monggo nggih, sak mantune adzan salat fajar 2 rakaat utawa salat qobliyah subuh. Niku khairum minad dunya wa ma fiha. Niki dari sisi apa kok sampai Kanjeng Nabi memberikan sebuah kaidah nek wong sembayang 2 rakaat sadurunge subuh niku luwih apik dunya sak isine. Kaya mboten masuk akal ngoten ya. Agama niku keyakinan. Nggih, agama niku kaya keyakinan. Aja digawa pandangno karo akal. Akal kita aja enggak nutut nggih. Akal kula panjenengan sedaya wingi mikir semut, mikir nyamuk, kaya ngoten kathahe nyamuk gak entek-entek merangi menungso gak tahu kalah, gak tahu menang karo nyamuk wis gak nututi, ngoten lho. Dadi akal jangan agama niku semua dipakai dengan cara akal. Niki wis dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Kanjeng Nabi niku singen waktu bulan Ramadan ngeten iki. Iku dilok-ilokno karo disindir karo sahabate. Bulan Ramadan iki bulan terjadi sebuah pertempuran besar-besaran ya. Wonten peristiwa perang Badar. Ini bicara akal ya. Bicara akal. Jadi maknanya bulan Ramadan ini bulan istimewa nggih. Membatas antara yang hak dan yang batil. Zaman itu Kanjeng Nabi diperintah perang melawan orang kafir yang jumlahnya lebih dari 1.000. Lebih dari 1.000. Sementara kaum muslimin niku jumlahnya namung pinten 300-an. Wis ngono senjatane pas-pasan. Lah niku enggak masuk akal. Dikon melawan orang yang sudah siap tempur dengan 1.000 pasukan dengan senjata yang lengkap, sementara Kanjeng Nabi itu dalam kondisi diserbu kan gitu. Lah niku ngajak para sahabat niku ada yang mau, ada yang tidak mau karena bicara ndak masuk akal. Nabi iki gak masuk akal iki ngoten. Nanti mungsuhe sakmono akeh kesiapan kita tidak ada. Lah karena Kanjeng Nabi niku diperintah kalian Gusti Allah, ya budal dhewe, ngoten. Budal dhewe akhirnya sahabat-sahabat ya gak wah iku lek Kanjeng Nabi sampai kalah gimana? Wah akhirnya niki enggak masuk akal peperangan begitu enggak masuk. Itu salah satu karena perintah Gusti Allah. Tapi saniki gak ono pun rumangsa engko
ana perintah perang sakniki kaya Kanjeng Nabi. Nabine ora ana, wong kafir saiki sing merangi dhewe ya ora ana. Dadi pun coba-coba melakukan di luar akal sing normal sakniki ya. Wah iki ana perintah perang lawan kafir ora ana perintah perang sakniki lho ya mboten wonten musuh orang kafir karena orang kafir tidak menyerang seperti zamane Kanjeng Nabi dan Kanjeng Nabi itu langsung perintah teko Gusti Allah. Lah sakniki sing diperintah langsung ya ora ana Abu Jahal ora. Jadi ora usah pikir perang kaya ngoten niku masih masuk akal ya. Niki pun dipikir kalau akal terus rakaatul fajri khairum minad dunya wa ma fiha. Cuman kula angen-angen, nggih, kula niku angen-angen. Pancen salat subuh niku tangi sadurunge subuh niku enak napa mboten enak niku. Lek sik umure wis tuwek nyeris kakean turu dadi ya nggih enak mawon tangi ya. Tapi arek-arek sing nom-nom sing sik umur belasan atau umur di bawah 30 enak-enak turu ya. Mane bengi mari begadang ngeten iki. Enak-enak turu ya. Dadi enak-enak turu dikongkon tangi salat. Niki dikei diiming-iming karo Gusti Allah kon nek gelem salat 2 rakaat salat sunat sadurunge subuh itu luwih apik donya sak isine. Donya niku napa? Ana sepeda motor, ana mobil, ana pesawat, ana emas, ana wong wedok ayu, wis macam-macam bagian. Dadi sing sampean goleki, kula goleki rina wengi golek donya niku dibanding salat 2 rakaat sadurunge subuh ora ana arti. Niki keyakinan kita. Besok dibuktikan. Semuanya akan kita buktikan besok di alam akhirat. Jadi besok dibuktikan apa yang kita cari dengan meninggalkan dibandingkan sholat sunnah 2 rakaat itu besok akan kelihatan. Kalau nanti ini, mungkin gini nanti kalau sampai kalau nanti nunggu itu yang sakit niku ternyata kaya wis mati suri. Untuk mati suri itu napa pokoke wis gak sadar lah. Mantun niku sadar malih. Lha niku pesene ngoten, salat itu penting, salat ngoten. Jadi masyaallah, salat niki sampai nek gak iso mbek ngadeg ya mbek lungguh. Salajengipun dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man yuhafidu man utawi sapane wong iku yuhafidu kang jaga sapa wong ala arba'a rakaatin ing dalem ing atasi papat petang rakaat qabla dzuhri sadurunge zuhur wa arba'i ba'daha lan petang rakaat sak marine zuhur iku haramahullahu 'alan nar. Nek sampean sembahyang sunat qobliyah zuhur petang rakaat terus ba'diyah zuhur petang rakaat Gusti Allah bakal mengharamkan masuk neraka. Monggo diyakini saestu niki monggo diyakini. Berarti kita niki ancaman masuk neraka sangat besar, ngoten. Sebab napa? Pertama sudah banyak pelanggaran kita lakukan terhadap Allah. Yen janjine kepingin ibadah tok uripe. Nah niki ternyata ya gak ibadah tok, nggih macam-macam. Nah, supaya selamat salah satunya itu tadi sembahyang 2 rakaat 4 rakaat arba'a rakaati qabla dzuhri wa arba'a ba'daha dan 4 rakaat setelah zuhur. Iki hadis saking Imam Ahmad, Abu Dawud dan Imam Tirmidzi dan Imam Nasai. Sing nerangaken hadis, sing meriwayatkan hadis niki kathah nggih. Ana 7 imam, ana 5 imam. Sing terkenal niku Imam Bukhari dan Imam Muslim. Imam Bukhari niku menurut sejarah beliau niki orang daerah Soviet Rusia niku ya.
Hanya Rusia tenggene Saudi Arabia niku luwih cedhek timbangane Indonesia nang ngene Saudi Arabia tenggene Mekah niku. Tapi aneh ya. Teng mriku niku kok daerah ateis. Kulo kan nate tenggene Rusia, ya. Rusia niku negara superpower. Superpower niku biyen saingane Amerika. Amerika niki salah kenal agama niku kathah mayoritas ateis. Jadi kabeh gak masuk akal kalau mbek agama ngoten lho gampangane. Tapi sakniki alhamdulillah pelan-pelan di sana Islam mulai berkembang. Kula nggih alhamdulillah nggih seneng ningali ten tengah-tengah Moskow. Moskow niku ibu kota Soviet, ibu kota Rusia. Pancen negara maju. Nggih, negara maju cedhek karo Mekah, mboten cedhek sih. Tapi luwih cedhek dimane Indonesia nang Mekah. Tapi ya Islam sing akeh kok di Indonesia. Nah, iki yang perlu kita syukuri. Moskow itu di tengah-tengah negara ateis, komunis. Ateis niku napa? Kepercayaan yang tidak mau percaya pada Allah, pada Tuhan. Komunis itu ideologi. Ternyata di tengah-tengah Moskow, pusat kota komunis niku sampun wonten masjid dan masjidnya gede terus sing Jumatan nggih bek. Lah wong mlebu masjid ten Moskow niku kaya mlebu ten ngene lek kate numpak pesawat terbang niku wonten screening napa sing diawasi lek ana wong nggawa bom napa mboten niku lho ya. Dijogo karo tentara. Lah itu mereka njogo tentara niku supaya wong-wong Islam sing melakukan sholat Jumat niku tidak terancam. Jadi pun salah paham niku. Lek dipandingno di Indonesia nggih mboten padha. Mosok wong Jumatan ae dijogo karo tentara. Dikira Jumatan kate merangi tak mboten. Cek aman gak ana sing ganggu. Niku solidaritas, toleransi beragama atau memahami sebuah ideologi di beberapa negara niku sakniki nggih sudah mulai seperti Indonesia itu sudah ada. Di Indonesia kadang-kadang malah gak rukun. Nah niki naudzubillah insyaallah kita ngikuti paham Islam Ahlussunnah Jamaah sing ngejak rukun nang agama selain Islam di dalam kehidupan. Wis gak cah kaya-kaya nggih. Ora usah aku tak misalno wong Kristen, wong Nasrani, wong Yahudi. Yesus ngaji ngeten wis nganggo awake dhewe tok. Niku hidayah niku teko Gusti Allah. Balik masalah kelebihan sholat sunat 2 rakaat. Terus yang ketiga, dawuhane Nabi mayu hafidhu ala arba'ati rakaati qabla zuhur wa arba'a ba'daha haramahullahu 'alan. Jadi dijogo nggih salate terus mumpung segi saniki bulan Ramadan dimulai nek saged salat sunat petang rakaat sebelum zuhur atau qobliyah dan petang rakaat sesudah zuhur. Dawuhipun Kanjeng Nabi salajengipun man shalla arba'a raka'atin qoblal asr haramallahu ba'danahu 'alan nar. Lah niki le asar salat sunah niki pinten sebelum salat asar. Oleh salat asar semanten salat asar niku salat niku haram. Man sholat barang siapa sing sapa wonge man utawi sapane wong sholat kang sholat sapa wong arba'a rakaatin ing petang rakaat iku qoblal asr sadurunge salat asar iku haramallahu ngaramaken sapa Allah Gusti Allah badanahu alanar ing badane wong sing lakoni salat petang rakaat sadurunge asar alanar saking geni neraka. Jadi pokoke sregep salat sunat
Gusti Allah mengharamkan badannya masuk dalam neraka, api neraka. Neraka niku nggih makhluke Gusti Allah nggih. Dan neraka niku panas sih sering kita dengar. Gak iso dibandingno karo panase geni donya. Jarine para ulama, lek neraka niku niki lak pun wontenan neraka niki. Niku nek panase bocor sak dom kobong donya niku ngoten. Niku ibarat mawon ya, ibarat mawon. Tapi yang jelas memang api itu panas niku Masya Allah. Orang sampai di dalam neraka niku hitam kelam. Lho cuman aneh gak mati-mati niku nggih. Jadi api neraka niku panas yang tidak bisa diukur, tapi wong diobong gak mati mati. Jadi sakit ngoten. Nek mati kan kaya ngeten iki. Wong kobong di ngene donya panas mati, selesai sudah masuk alam yang lain. Dan ini kok alamnya sudah alam akhirat, alam akhir. Jadi neraka niku panasnya seperti itu. Termasuk dalil-dalil dasari salat sunnah setelah maghrib, man sholat ba'dal maghrib, barang siapa sholat sesudah maghrib, sita rakaatin, niki 6 rakaat iki. Rakaat lam yatakallam, lam sadurunge ngomong, gak ngomong, lam gak ngomong, yatakallam fiha bainahunna bisui, sing sapa wonge salat 6 rakaat sak marine salat maghrib dan tidak bicara antara sholat maghrib dan sholat sunat itu yang jelek, maka bisa menyamai pahalanya dengan ibadah 12 tahun. Dosa-dosanya diampuni sekalipun seperti busa di laut. Bi ibadati siti asyarata asana wa ghufirat lan disepuro zunubu dosane wong wa ing kanat lamun ono misla zabatil bahar, misale dosane wong niku sak buih di laut. Niki hadis niki monggo kita yakini sekali lagi kita yakini nek dawuh Kanjeng Nabi Muhammad niku, Kanjeng Muhammad itu orang yang dipercaya dan sangat dipercaya. Ulama-ulama niki lek nulis hadis niku gak ngawur ya. Gak ngawur. Dia melalui proses penelitian yang detail dan hidupnya tidak untuk dirinya sendiri. Jadi ibarat dosa kita nanti itu sebanyak buih di laut, tapi nek gelem salat 6 rakaat, salat tawabin, pokoknya salat 6 rakaat wis. Rakaat niku telung salaman mari maghrib. Iki mau kok ana perintah ci akeh ngoten iki. Bapak mungkin dihitung mari sampai salat isya. Man sholal isya'a akhirata fi jama'ati. Man utawi sapane wong sholat kang salat sapa man al isya'a ing salat isya al akhirata kang akhir dengan fi jama'ati dengan berjamaah. Wa sholat 4 rakaatan dan salat petang rakaat qoblal ayyahruja minal masjid. Sadurunge metu teko masjid iku kana ka adlil lailatil qadar. Jadi sapa wong sing gelem nglakoni salat isya dengan berjamaah lalu melakukan salat 4 rakaat sebelum keluar dari masjid atau dari mushola, maka pahalanya seperti menjumpai Lailatul Qadar. Lailatul Qadar niku khairum min alfi syahr. Dieling-eling niki. Jadi napa sing kita baca bersama. Kita baca bersama niki kami mengingat supaya kita punya motivasi lagi, menyegarkan lagi, memberikan semangat lagi untuk kita melakukan sholat sunnah.
terakhir innallaha witrun yuhibbul witra wa man lam yutir falaisa innallaha sak temene Gusti Allah iku witrun ganjil yuhibbul witra yuhibbu iku cinta al witra nang sing barang sing ganjil wa man lam lan utawi sapane wong lam yutir falaisa minna wong sing gak nglakoni salat witir tidak termasuk golongan. Jadi saat temene Gusti Allah niku ganjil, Gusti Allah niku esa satu ya. Senang pada yang ganjil, barang siapa tidak melakukan salat witir maka tidak termasuk golongan kami umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi witir niku pun nggih kita kadang-kadang witir iku lek poso tok nggih alhamdulillah dimane gak witir ngoten mawon ya. Dimane gak witir mane salat tarawih niki pun sampai godang saged melok witir soalnya lek wis ngene riyo masuk bulan kok biasae nek awake dhewe niki posone kurang temenan ibadah kurang temenan kok mari riyo ya balik kok biasae ya gak nang langgar ya gak sembahyang salat jamaah apa maneh salat witir. Inilah pentingnya kita mempelajari syariat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi niatan kula panjenengan sedaya mencari ilmu dipun ridani kalian Allah Subhanahu wa taala. Nangsal ilmu sing manfaat di dini wa dunya akhirah dan kita bisa mengabdi kepada Allah, berkhidmat kepada Allah. Ya kita kembali kepada Allah bi husnil khotimah. Amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Alhamdulillahirabbil alamin. Haddan na'amina daywa fi ni'awika bimazida rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim. Allahumma inna na'udzubika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa amalin la yurfa' wa du'ain la yasma'. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannata abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin bi rahmatika Allahumma inna nas'aluka al jannah wa na'udzubika min syarratika rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika